Oke cow, sebelum kalian nonton video ini, perlu diingat, jangan lupa klik like, subscribe, dan share video ini. Karena subscribe itu orang bayar cow. Nasib perantauan dewe kontrakan kayak penjorong ini serah oleh metu-metu. Duh Gusti, Indonesia paring ono dan sehat, dunyane iki aman kabeh. Aku wis kangen simbok nang omah, aku wis pengen jalan-jalan refreshing. Otak iki butuh nutrisi ndak. Nah ngene iki carane aku arep mulih kampung tenan. Mudik, positif mudik nak ngene iki. Ha piye? Anang perantauan ya guru kaya ngene, ora oleh metu-metu nyambut gawe yo. Ra enjo. Mbok, aku kangen, Mbok. Aku kangen mbok masakne, aku kangen mbok pijeti. Belum ra gelem aku kudu mulih kampung, ketemu karo simbok nang omah madang dimasakke penak. Mumpung awakku isih sehat, awakku kan isih sehat iki. Sehat, mulai aman. Wah, mantap, mulai. Ukur. Lambine sing apik-apik gawe mulai. Dienggo dolan nang kampung. Wah, kaos mantep iki. Wah, kaos buka. Gawe mulai. Kaos garangan ku dia. Kaos garangan. Wah, mantap jiwa. Nah, dirasa. Kowe melu mulai apa ora? Aku nak turu, orang ngeloni kowe ra iso turu ya. Simbok mesti wis kangen karo aku iki. Telepon Simbok, kabar gembira buat Simbok tercinta. Gaske. Kita udah boleh. Kan kuki teles agak mbah-mbah. Hanya kelape. Oh wae telepone. Ya angkat tuh Simbok iki. Agak mbah-mbah kok ya ditelepon. Tangane teles, HP-ne konslet. Endi jarene telepon kok ora sida. Oh ya wis tinggal masak wae. Halo Le, nang apa Le? Mbok, aku tak mulai ya Mbok ya. Mudik ya. Tasah mulai ae kok Le nang kono sik. Aki eneng usum virus. Lah piye mosok ora mulai? Aku iki kangen banget lho Mbok. Nak gur kangene mbok tak kirimi foto Le. Piye Le fotoku ayu ra? Ya jelas ayu to ya. Jane iki ra apa-apa ya, Mbok. Awakku wis sehat lho. Aku iki masuk angin wae ora, bagas waras ngene kok. Kowe mono cah enom. Awakmu sehat, ora gampang kena virus. Nah aku wong tuwa iki piye? Kowe mulai malah mbawa virus. Ora mesake mbokmu iki. Oh alah, iya Ding, Mbok. Rasah mulih Le, penting duwite mulih.
simpen to. Awake greget-greget. Bingung arep ngopo iki. Geser terus. Kantek melicet. Buka tutup menu. Ngono terus ngantek batune ngedrop. Panggarane sing ngecet belas. Nasib jomblo. Perantauan, gagal mudik, jomblo, gak duwe gawean. Iwak lele kecantol kawat. Nek dhewe aku yo ndak kuat. Wah, iki enek lowongan iki. Lowongan pekerjaan dibutuhkan segera, tukang rasan-rasan diutamakan sing lambene lincip. Lambene lincip. Musim corona, bocah-bocah sekolah yo do libur, biasane nang arep kontrakan enek bocah-bocah sekolah do mangkat. Esok-esok ngopi, nyawang, bocah-bocah TK do diterke sekolah. Dadi gemes aku weruh ibuke. HP spek dewa, kuota kebak full, wifi unlimited. Lah kok gur dienggo stalking mantan. Cur. Tak pikir-pikir urip kuwi saiki yo gur kaya semongko iki. Glundung rono rene. Nyelir nang jaba. Ra sida mulih kampung, ra sida mudik, ora oleh karo simbok. Tapi ra apa-apa, demi simbok nang omah, demi warga masyarakat kampung aku rela berkorban gak mudik kok. YouTube. Lagune marai kelingan yang mantan. Alah lagune marai kabut. Jangan game apa? Main game tau mbak. Jane ya tate Mbak Le, tapi dhek milih liyane. Ganggu wong dolan nang HP. Oh iya ro gawe snap. Si mbok masuk angin. Piye iki? Halo Le. Halo, Mbok. Kowe yo kene, Mbok. Kowe masuk angin to, Mbok?
Ya le aku masuk angin. Waduh, nak ngene iki carane aku tetep kudu mulih, Mbok. Aku mulih kampung saiki, aku mudik saiki, aku kudu ngrawat kowe saiki, Mbok. Mangkat, Mbok, aku tetepan. Positif aku mulih. Timbak ra apa-apa le, gur masuk angin kok. Wis le, rasah mulih manuta karo Pak D Jokowi. Aku kudu mulih iki, Mbok. Tenan iki, Mbok. Lah kowe nang omah sing ngrawat sapa nak masuk angin ngono? Tapi wis ngombe jamu kok. Awakku ki isih sehat kaya ngene ya, Mbok. Aku mulih ora apa-apa. Nah kowe nak mulih marang gawa virus wengko ya kepiye? Simbokmu ya tambah lara no. Ra mesake mbokmu iki. Lah nak ngene iki terus piro, Mbok? Aku ora sida mudik, aku ora sida mulih kampung. Malah simbok dadi lara to malahan. Gara-gara aku ora mulih. Awakku ki lara ora merga kowe ra mulih. Lah terus gara-gara apa? Aku ki agak nunggu le. Nunggu duitmu le, sida mulih apa ora.